Ayo masuk. Mbak Bella. Ono kancane maju kok malah ngarep. Nak yo gumiak to. Lah mau ki aku selak pengen midun ora dicepoti. Nak pengen pentas. Lah yo iki yoga-yoga iki sik ra tanggap ing Sasmita kok. Wis ana wong unak-unuk nek ngene iki delok saka linggo. Linggo iki nek ngadeg biasane ngene. Terus ngene-ngene iki langsung tanggap doan. Glondang. Ya, Oh, glondang iya, iya. doges. Padahal aku wis nunak-nunuk lho mau. Lah ya kuwi yoga iki. Arek do bayaran piro kok ngono ki tandange, ha? Modar ora kowe. Karepe piye? Ngono njaluk panjaan double ora. Bisa. Wes rasah marah-marah. Enggak, aku sabar kok. Aku kan astagfirullahaladzim ini tadi aku apa sih? Sih. Selamat Iya. malam. Engges gendal. Bunes. Aduh aja bunes tok. Aduh. Lah piye? Kakak. Ngono ben ketok enom. Iya. Aku rak ya isih enom to padamu. Loh, masa? Iya. Bukannya wis 35 ya? Oh, 35 ki yo enom, Kuwi Mbak. urung menjelang aku isih menjelang. Engges kendale Dek Bella. Nggih. Mungkin ada yang mau dihaturkan kata-kata untuk keluarga Bapak Erwin, ingkang Nggih. putra, ingkang dipun pages disunat. Heeh. Terkhusus untuk adik sinten mau Sultan kalian Adik Aldrik Aldrik nggih. Selamat menempuh bentuk yang baru nggih. menikmati. Heeh. Kaya ngerti-ngerti ya wis tau ngerti bentuke kok. Hah? Jarene wong-wong ki ngono kae, Mbak. Neng Shopee akeh. Oh iya. Iso dituku berarti. Neng toko online akeh. Oh, coba mengko tak golekane ya. Nah, heeh. Aku seneng soalnya. Sik, lek mung goleki kata kuncine apa? Kata kuncine apa ning goleki ning Ayo Shopee? apa mainan apa ngono. Wah, Kok bentuk yang baru ki terus bentuk sik lama kepiye sik baru kepiye ngono lho. ya ngono kae. Runcing bisa. terus dadi tumpul ya. Heeh. Seperti Iya. itu ya. Heeh. Nggih, semoga menjadi anak yang cerdas, membanggakan kedua orang tua. Amin. Berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Iya. Oh, kayak nembang napa sing Oh niki bintang tamune Nggih. hadir. Bintang tamu kerdus. Nggih, matur sembah nuwun jan banyu mili lho suguhane. Saiki Yahmine wis gudeg engko dilit mengkas kopi terus kopine wis urung? Oh wis. Terus mengko soto, pokoknya kopen. bubur. Iya. Nembang Mbak Nembang Bella. apa sayang? Nggih. Favoritnya jenengan apa pun? Enggak. Oh, mboten minangkani pamundutan. Baik kula ki nek enten apa rencang utawa senior kula sing enggal ta mriki niku pengen napa senengane monggo. Mboten, Tak kula kira pengen senengane sesideman. Weh. WA napa Apik. video call napa langsung le nyuwun lagune. Nggih langsung. Oh langsung. Nggih. Iya. Ndak selak konangan jare. Nggih selak konangan. Aja iki mung lagu ya. Nggih namung lagu. Nah niku nek ana kesempatan yo gek nembang ngono lho. Monggo. Heeh, ra apa-apa. Ayo dengkulmu mamblek. Iya monggo. Wiwitane Mbak Bella ki kondang sinden sing suarane apik. Apik. ampun dipuji mengke kecedet kula. Ini tuh neng YouTube iki kondang apa? Apa, Kak? Sinden gedrok ngono lho. Di YouTube ora. YouTube kan mengeluarkan banyak lagu-lagu yang Atau anak saya ngerti toh, Boto Rubo. Kamu tuh kondangnya kayak gitu, makanya nggak apa-apa bangga, oke? Kayak iki aku tau ngupload iki judulnya di semak-semak ngono iki kok dadi motor. Pokoke apik nek ngono ki. Marah iki. Heeh. Wes rasah nyekel-nyekeli aku wes adikku meneh pengen koyo ngono kuwi. Aku lho Mbak Yumu ki ngajari kowe apik-apik kok dadine koyo ngono. Iya, pergaulan. Lah Pacarmu sik endi? Ora ono ning kene. Ora ana.
Ayo dilanjut. Selak lali aku. Sing gampang kira Mas Sokim. Derek sang pagi. Wah, wingi ketemu pas aku jagong neng Manis Renggo wingi ya Mbak Bila ya. Nggih. Jenengan nderekke Pak Purbo. Iya. Aduh. Duh Dino. Enggak. Priya bagas. Nah, karo dilap barang Mbak Agnes ben ora. Iya. Lah yo ndak pliket to iki. Tok ndi-ndi to? Ora breng-brengan ambune barang kok. Kang Allah budaya Sowan sowan menyang kutha gedhe. Bendara Ben darat terus kayung yon merungkat tenan kok nek kon kowe kok. selendang Biru. kuning kang saking ukir Selawara. swara kurang pramana ning wasis ngungro Nan nan nan. anggung romarang bendara dia sulestyo pijer ngincangake alis Terus tresno sesideman monggo Mbak Bella Bonita. luwe becik paten ana timbang para sambutan nomarang kula
wayang lho, Nduk. Sapa? Pak D Marno. Oh ya. Enggak. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke obah Diprank aku tiwas mendut-mendut ora sida. Mesti tenan kok bocah kae kok. Tiwas mandlep to ora sida. Ono ki kok mojo iki senane. Gelan-gelani, enggak mau aku. Mare kagol. Kagol, enggak suka aku. Wis kadung ngono ora sida ngono. Arake kecewa. Kecewa. Dijali. Lanjut. Yeah. Mangga ping. Urip ana kutha gedhe. Kayak helikopter. Mbak Agnes Lenggarian ngunjuk sik kalau wis dicepaki unjukan karo. Oh iya, aku wis dicepaki makan. Iya, mesake wong bedane yo mladeg. Heeh, monggo. Ya. Arep minangkani apa, Mak? Tak maca sithik, Nduk. Ya. Duh, minggat nendi mau lah iki apa? Iya. Iki nyuwun lagu pepiling saking Sate Kambing Pak Yo. Ya. Alamat Jalan Mangga 2. Ya. Ngendi iki? Rangkungan apa ngendi iki? Ya pokoke Sate Kambing Pak Yo. Heeh. Ki mau terus Mbah Putri nyuwun anu apa? Lagu Ikan Dalam Kolam wae lah. Karo rungkat wah, rungkat tenan iki. Ya kok dipinangkani sak uni-unine wae amen dibaten, Nduk. Iya. Apa sih sing dinangan wi? Pepeling. Ya, ben dikorke ya, Mak. Kur. Ya. Terus bariki ngedeke sinden meneh. Ya. Nah, sindene entek kabeh wis diteke kek teruske lakon, kek gara-gara, bar gara-gara kek teruske lakon sedelo kek mulih. Oh iya.
Gek wayangan meneh ning ngendi? Wis ana. Ya. Pepeling mak. Heeh, mangga Mas Pedukuhan Maja. Monggo ibu-ibu sinden. Matur nuwun, Nduk. Ya. Kepeling ngaryaki Haji Anom Surata wis diaturke. Ya. Ki ngaturke caping gunung mak saka winjane Pak Haji Saidi. Heeh, ben Mbak Agnes dikancani karo si sapa kuwi? Sapa? Oh, si sapa kuwi? Andinge Mbak Bella kuwi sapa kuwi? Mambenge kendang sing kendang Jaipong lali le nyenggaki terus. Ya kan ngadeg. Sapa mak? Mbak Via. Ya, disepoti. Monggo monggo Mbak Via. Monggo Mbak Via Kalen. Sugeng Ya. dalu Mbak Agnes. Sugeng dalu lah, suwi nggih Mbak mboten ketemu pripun kabare Mbak? Sae, Nok. Alah-alah. Olah kok dadi ketok dhuwur banget ya ndeke ya. Lah kok piye? Lah ya iki wangun banget nek dadi mbok kuwi lho. Ora apa-apa, kene rupa tua ya. Piye sayangku? Iya, baik kan kabarnya? Iya, alhamdulillah, Dek Via Kalen. Kalen. Lah ya neneng TV kae kan Via Valen. Ah,
kembarane Via Kalen. Oh berarti kembar ya aku nek karo sing kae. Heeh lah kembar mirip banget. Kembar siang. Jambe sini garnet. Kembar Jambe sial. sini gari lho. Hah? Sik siji HP, sik siji bosok. Oh ya Allah Gusti. Nah iya ki. Ora sayangku kamu tercantik sekarang Ah, malam makasih. ini. Malam ini tok ya. Iya, malam ini. Pokoknya Ya, Mbak nopo-nopo. Via ki sinden sing paling ayu dhewe Mbak. Oh makasih. Nek dhewe, nek dhewe. Oh, nek dhewe. Tak kira ansor laras ki paling cantik ngono Cantik. lho. Ya ora kaya ngene jan moblong-moblong aduhai, kandhani. semlehai. Semle. Teko ku wis tong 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 tong. Ya jenenge pawakane ki wonge dhewe-dhewe. Wah iya, pawakan Iya. gagah ki ya mlakune sing gagah. Mula Mbak Via ki sinden sing gagah jelita, Nduk. Iya. Terus gagah jelita lho. Kae no nek ngarapi ngono kuwi. Iyalah. Nggih. Caping gunung, Mbak. Non? Caping gunung. Oh caping gunung. Dongake sik kanggo anu sing disupetke Adik. kalih. Anake sampean sesuk kaya ya disupetke kaya apa wayangan. Hah? Wayangan. Oh ya. Terus digratisi kok ya. Tenan ya? Ayo tik. Ora gur diskon lho ya. Ora. Ora gratis, ora diskon-diskonan jan gratis. Gratis. Dake cah blah-blah itu. Nggih. Sing blah-blah ki dekne ora aku. Dek iye, ket mau dak Dek Sultan sama Dek Aldrik. Oh, dua ya yang supet ya? Iya, dua. Oh, dua. Oh, nggih mugi-mugi Dek Sultan dan Sultan. lah ya Sultan toh. Nggih, Dek Dek Aldrik. Sultan dan Dek Magrib. Aldrit. Hei, Dek Magrib. Aldrik. Aldrib. Dek Magrib. Dek Padake Arep Aldrib. bal-balan apa piye weh? Dek Aldrib. Aldrik. Nggih. Aldrik. Aldrik. Yes. Nah. Yes, Aldrik. Aldrik. Harusnya ya, Aldrik. Aldrik. Apa kuwi perunan bule apa ya? Hmm. Lah Dek Aldrib. Wis gek dongano ora usah. Nggih, mugi-mugi dados putra ingkang Sakinah. putra ingkang berbakti kalih. Liyane berbakti. Lah terus apa? Ya liyane. Nah. Kanca-kancane mau le berbakti wis akeh banget Sing aku tangguh liyane. Ya apa muga sing ya muga-muga sesuk bentuke ge apik ngono. Bella mau wis bentuke. Mau wis bentuke. Wis liyane. Ya stamina, menjadi anak yang tangguh, hebat, kuat dan tahan. kuat, Tahan banting. tahan banting, tahan cuaca panas dingin wis. Dake aku approve. Ya ora apa-apa to yo. Nggih, pun Mas. Nggih, lu nembang sik kok empun. Saiki gek nembang. Nembang oh, caping Cahayu. gunung. Kayak Pak Haji Saidi disapa sike ben Bapak Haji Saidis, geng rawuh Bapak. Itu toh. ora ngono. Mantuk-mantuk to terusan. Caramu nyapa Pak Haji Saidi ki ra ngono. Lah pripun? Oh, Dek, neng nggon aku wayangan Dek poso kene mau nyapa Pak Haji. Halo Dap, Pak Haji Saidi rak yo. Ora wangun nek Mboten tak. ding kepanggih. Kapan aku muni dap ngono kuwi? Wong selalu lemah lembut kok. Wong lemah lembut kok dap ya. Lemah atos wis ya. Iya. Nggih. Dibawani sik. Saben bengi. Saben bengi nyawa Suarane iki serak-serak basah, Nduk. Iya. Jemek. Basah. Jemek. Jemek. Ora, tetep serak-serak basah. Serak iki ning gulu pas moro nek basahe. Basahe? Monggo Mbak Via, monggo. Sok basah kok ya. Kerep. Aduh. Lah ya aku percaya kok, ta. Wingi lho tak telepon lho. Tak telepon kok. Halo, Mbak. Ngopo, Mbak? Iki aku lagi nganu perlu, Mbak. kuwi Lah abi- iki ngopo kok kaya ngono apa barak ngono? Ulur kacang. Iki aku wis ora kuat, Mbak. Ulur kacang nek ngono kuwi ulur kacang ini tak telepon ya ulur kacang. Walah lagi tandur ngono to. Iki bar drep neh yo. Walah ya wis. Iya. Oke. Kelingane Mas Ayu.
Mas Ayu nyuwun tintingane Mas Ayu. Yen memajang. Mas Ayu ki angger di tintingane Mas Ayu terus Iya dah. Iki nek spek jual mahal ki kaya Mas Ayu ngene iki lho. Hai, dekne iki dijaluki parfum karo sing ngenong. Ah. Kudu sing kae sing saiki izin. Oh. Parfume iki mandi ben kek payu. Ning sing te parfum urung payu. Mulahno to Mas, adol ki ora usah larang-larang. Angger jaluki Mas Ayu tintingane. Nah ya rumangsa di Nah, panggil. Salting kok. Iya. Mongkaro janur kuning Rombongan campingnya wis teko meneh lho. Camping. Kancaku kemah wingi kayak agi mulih saiki. Nah ya ora apa-apa ngono ki berkahi. Lho bener. Tambah laris. Amin. Tur gayengke suasana. Iya. Jarno ae. Ayo, mangga. Kembang. Piye kowe nggon kene iki ora kuat? Hah? Ora kuat nggon kene iki, heh. Tak junjung apa piye nek ora kuat? Kembang wae wetan guna Iki ngapa to kok ya gane anak sentimen karo kowe? Barulur kacang ya kene. Alah. Jan. Panci apa citan? Ya. Piye to? Ora niat to ngapa to? Bengi iki, hah? Lah ya penak to kowe. Lah to telat to dadine. Ora telat kok. Lah kuwi mau Aku rong sida kok, ora telat. Urung sida. Iya. Ora dadi kok. Baleni. Nang jaba. Neng jaba apane? Monggo. Kayak ngerti-ngerti ya, hei. Tak takoni saiki. Piye? Dirimu wis tau ngrasake neng jaba urung? Lah iki apa nek ra ning jaba? Kulino, Lah heeh. iki lah mayang mosok ning jero ra ya ora penak to. Monggo. Keh aku. Duh apa? Kaya Iki ning kok di urung bawah dong yo yu. di bawah umur kok wis bahas kaya ngonoan. Weh. Monggo. Ya. Ana saiki. Sesuk. Lah wong lagi do nyang-nyangan Sesuk kok. nek wis diangkut gamelane. Nesu. Mangga. Panas udyan. Ki nek iso jula-juli, wah Pak Haji Saidi langsung Cul. iya, langsung tanggap ke. Yuk. Panas udyan.
Dene lan pinter. Seneng nyekeli tekek ayo. Yuk. Tekek lo rek. Yuk. Rendase bujel. Bisa. Terus no. Yo. Ya ayo. Siji-siji ayo dong ngaji. Loro-loro supaya ora buntu. Telu-telu. Go. Wes rasah Iki terus. piye to kok dora niat kabeh lho. Ora ndek parikan bukannya kok ora niat jane. Iya, Wajar. Jane yo niat. Apik lho. Ya, Nadian. Nadyan wadon seta. Bar Mbak Piang kok kayak Mbak Intan. Sabar, sabar. Sabar. Diselani omong sik men rada suwe. Iya. Nek sedelo ndak gelo, monggo. Yo nganggo leren. Nganggo leren sak udutan sik. Tutut. Jo langsung ah. Nek wis gak di